Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi kita dengan Jumblong Coffee. Kali ini kita kembali ke kebunnya Mas Sugeng. Di sini kita akan melihat lagi bagaimana kondisi kebunnya setelah beberapa bulan yang lalu kita buat video lah. Kita lihat-lihat kebunnya. Kali ini kita kedatangan tamu dari dari luar kota ini. Ini ada orang lagi studi banding ini guys, lagi lihat kopinya Mas Sugeng ini. Mau belajar ini. Mau belajar nih. Mau belajar kopi sama Mas Sugeng. Kita lihat kopinya Mas Sugeng. Nah, ini kopi tes guys. Ini alumni Jumblong ini lagi belajar kopi lagi guys. Pemula. Wah, weh gede-gede weh. Mantap ya. Apa sih? Nih, kopi SA nih. Kopi SA, wah, mantap. Ini kopi SA yang dulu kita buat video beberapa bulan yang lalu, udah besar-besar. Kae. Sambung anyar-anyar lho. Kiye kene kok. Kiye gede-gede kene. Kilo bahan kabeh ki. Ini guys, bahan semua guys. Ini bersama pawangnya Mas Sugeng. Sambungan ini ya. Ini tetap sih ngene. Yo ono buntute iki ono rene tak bae iki. Yo tahan. Covid. Anjir. Hanya anjir. Mantap, Tes. Iya, Teng, gede-gede, Teng. Iki jang gede. Iki kopi apa Kas iki? Tangkan apa to? Kuwi jang gede kuwi. Toh, Tanggulan. bahane ganteng tenan kuwi. Mosok jarak dulu. Baru kae. Mas Gong. Kak budidaya apa? Apa to? Tanglan iki. Iya, Arabis kok. Bayar dengan ini Siji piye, wah. Kae ra ketok kae siji piye kae, wah. sing apa? Kayak nang wis tamah Mbah Wali piye? PS toh. Mbak Wali tidak tes kabeh kae. Kurang perawatane. Ini karungan kayak Nek kopi dia lak bau kering. ini karo bibit kayane. Nang PS ya. Bibites kok ndi TS-e? Kayak nganu. Biyene nek darah kali tahun kok wis kok Lot. ora kudu kono trengseng. Oh, Cadangan. sepanggese ngo. Heeh, darah kono trengseng kok dia. Ah iya. Trengseng. Kopi ini ganti kiri kae enggak? No? Cilik-cilik. Heeh. Iki berarti kopinya 2 tahun. Jadi nyentuh habis itu Setahun. yo mesti sambungane jen ono. Lah mau Berarti yo sambungan 2 tahun iki. mau itu Sebulan 2 tahun wis lemu banget ki. 2 tahun. Ki do takon lemine apa ki sih? Obate apa ngono ki? Nek anu pemupukan
Betul. Penumpukan. Karena piro? Lo siji. Hah? Mikrogram tok. Pelit serahan. Ini dulu. Ini tetap jam tangannya. Nabung. Banggan iki. Kira apa? Nabung. Ang lari kita? Iya. Ini dulu. Arsat. Endi arsate? Arsate. Ini nono. Arsat yo poetek ramain. Arsat rawain, guys. Ganti. Ah, baru TS. Ganti TS RS lagi jumlahnya. Wah. Kue, gete kue apa kue? Tangan dia nani. SA kue. Ki sintere sapa ki, Wah? Iya itu nak bikin itu. Ini itu asal itu ya. Itu rot tadi. Baik. Weh, BTS. Ranting itu. Ya guys, nek tunggu TS guys, rojo kabeh. Mas Buteng TS iki, Wah. Ini kan rojo semua ini. Aku ya bibit per aku. Wah, bingung sing wah. Topi rek sisi iki, Wah. Bingung ae bibit per to? Harap ora nek arep ka dipake. Sama penyambung itu. Ini kemana? Wah, ayo hati iki, guys. Kae deng sor deng dong. Iki kan Bang. Ya saiki yo ngono nyuwak omong isuke ta. Wah, isuke. Wong isuke kok soal itu. Nesu gas ini, guys. Ora oleh bibit. Tapi iki bahan iki entres kabeh luru. Iki ndarek dong. Ranting. Semua tuh. Ranting positif. Ini sambungan baru, guys. Sing ijen jan menan tak ge, wah, wong luar kota ge. Ini karungan tak gitu. Karone carane buku gon. Aranya nggih. Nama bahan. Nama bahan carane dikasih malih to. Hanya bungi barang tukange akon wong. Akon wong liya sing nyambung neng. Ini tetap nganu. Ini ora dadi masalah nek wong ini yang sambungan dan ora tak dikeporo. Kane iso diatur ulang. Ini nek wis sambungan kedhi nek ora gak ngene ya. Ora panen. Berarti suke tetep medun. Iya. Ora kok medun to wong ngawur wong sabunake ngawur. Ora mesti nganu yo priye ngono iki. Iki kan yo tukul maneh to. Sabang meneh kene iki. Iki delok piye ne. Iki kene iki lho deloke. Pas panen iki to. Nek misale iki curah 5-6 kok ya. Oke, malah ora kembang. Iki dipetet, isi terus kene bahan iki melu sing wit liyane. Ini nek sing iki tetep kampuan ya. Nek sing iki saiki gitu. Oh iya. Lah selang yo. Kene ini nek kene ditetek ngono ya padha-padha wae tetep. Ini lak yo ngisuke AC balen iki kon 0. Mane man. Aben AC wis gede to. Ini nek senior kan ra ngono. Gae. Nemoke dhewe meneh. Masih senior yo. Tapi yo ganti. Akeh kono iya kane yo, Teng. Modale. Ganti bibit. Kono iya to, kono to. Di. Yang gawe nganu njaluk pertimbangan karo piye. Yo, pertimbangan. Tidak megar ini bisa tidak posisi megar ini. Langsung tetep. Nek kopi PS nek sing jenenge Gambuang nang saking longkone. Nek cara ki gitu. Iya to. Ki ngisuk melu kembang iki. Ini nek kopi liyane. Kan iso bibit Bibit awal-awale. yang ngaran ora. Itu siji ya.
mergone pertumbuhan iki lho. Nek sama nganu ora maksude nanggon posisi anu bahan Entres sih. ora maksude ke iku bahan iki lho ya telat apa piye ngono kok Iso gambuang iki. heeh Nyong ra nganu maido ora. Nyatane nggon anjare kurang priyene lho leh perawatan leh titen barang itu. Ning nyatane ra kitung sak wit rong wit duwe gambuang. Kan seko pusing bahan ya gelem seko cuaca gelem. Nek dipatok muni seko dhewe kliru leh rempel. Geces. Itu tetep Ora nek kae barangnya pengaruh tuh sing kena nek senior kan iku tuh anaknya ra iki didukung nukul anyar nang meneh to. Ini yo deling go wae ya to nek ya ya teko saiki to bener diri diri itu guys. bener diri guys saiki Tipen, pretum, Kae kudu nganu. Karo Ora enter dah terus. enter penting nah enter enters penentukan bahan. Piye jeragane sapu ge wah catok njur meneng to jeragane sapu ge. karena kayak sekolah karo ini nek enter yen pengaruh karo belajar. ini saiki jukoki tetep Iya tuh nek ente tetep nganu tuh bajunya itu. Sama saya beli kopi. Dia ayu langsung. Di saya apa sih? ulang itu Kae kinong seret rasa musri ayu seret ya. Iya udah jarak nganu. Tuh bajunya sandak ditut ya. Asli ayu lah kanti. Tak ngeri itu tak lali. Itu ini ge. Teh super guys. Tahun ini guys. Di setahun we guys. Tahun ini Deng. Wis tahun ge. Tahun. Bahan oke. kayak ngono sing kliru nang gambun ya Pak. Kedua, Wis lho. satu, dua, tiga, Dalem itu. empat. Nah, dhuwur kene Kedua empat guys. Oh, sing muni kliru ngono kae. B24. Kedua empat. Iki maune kok ngono. ETS to ge. PS. Umum. Mantap. Nek pensiun dan marai lemu. Sikap. Wah bener ini guys. Ono Rumpel. Teh super. PS sange. Iya. Ka delok sing adat ngisor kae mau kae cilik-cilik kae. Jon banyak satu. Kira main ke isan ge. Surah hadis. wah luar biasa. Sudah semari sudah semangat. Nganu nyabungi. Menang nang bahane asal jadi ya. Terus saiki dadi iso andati meneh iso to. Iya, unggulan asap. Iya anggar kon kuno ni sehat to. Makane nyen bahane opo ngono ngeblek. Ane ora senenge sama priye? Buai. Ya iya kena. Mantap asap ini. Yo nek kita wis padha batire ngono-ngono ki yo baru yo. Sekarang ngono gak dudu apa. Nek PS ini. Kuwi jam pengaruh gedenya. Apa nih jam berapa? Cara kae entuk ya iya to. Kok njur nganu kandang dinono bahan lah pamane. Kok ora rempel ngono kan ora. Wah, bakaran dinono sak rempel to. Malah itu ora mesti sisan. Contohnya mano.
Terus duati gue tek wae to. Ora beda to. Lagi turahane sing kinange metu papan limo ki ora buang kali ini itu wae. Ya unik rong tahun pisan ora. Tetep dijeni iki. Ayo Oke, cara anu ke ganti tiket hati fresh itu. Tapi mulai hati ke yo Ora tau we rong tahun ke kadang yo bekas nganu to. oh kadang anu ngene panene ono telu tanpa Natal aja. mulih-mulih Mulih to. Oke guys, untuk video kali ini mungkin kita cukupkan sampai di sini dulu ya guys. Sahabat kopi semuanya, untuk video selanjutnya nanti akan kita update lagi. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Dan saya ucapkan terima kasih telah menonton video ini, dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.